raos kebabak segara madu kejujuran wis ukir sari menika ndara-ndara kula Pandhawa ingkang sami rawuh nanging kenging menapa wonten sababipun Pandhawa niku nggih nate sabab tatrapipun yen pecah setunggal boten saged sinebet Pandhawa malih nun nggih kawula nuwun sumanteng rat paduka pukulung estu kula nyuwun diagunging samudra pangaksami sumangka tadah wadana bilih Yayi Janaka tirarungka balik angkara kepuri atinggak akipun Koko Prabu Ndrawati nanging kawula duku kula nadyan kados mekaten kula sakadang nyuwun dawuh saking negara Paduka kang wenang Purba. Lah kok ngaten menapa ingkang dadi nirpen Paduka sinuwun ngamarta srana dosa menapa ingkang badhe kula sandhang umpamipun lekase Koko Prabu Bathara Kresna inggih kapundhut saking pungkuning pusaka ngamarta wonten ing karang kabuyutan minggahake dhateng Paduka sinten Paduka pukulung padana samanteng ran jagat ingkang lenggah wonten pasunggulanipun Kyai Badranaya Mehrahina Sumbang Karuna katinetraning Ambarabu Sita ulun pujangkara nadan pratitis anggen irung mermanake marang rasa kita sejatine bakal ana dawuh kanggo kita pinangka titah kinasih ulun waduh ulun sumangga badhe purba dhateng ingkang wayah marang midhangetaken sabda ulun Jarnata namung para Pandhawa kang kuwu nentremake jagat lan dadi pinjering kautaman mula sarana uga ana papat jeneng kita pinangka dadi pangarsa yaiku Sidik Amanah Watana naluripun kados budi pukulun Sidik kang wardi jujur papane ana sifat rasul kang wardine
Wartine ra bakal goro kulawan nulari dhewe pribadi wong liya kang maha kuwasa amanah kang wardine kena dipercaya uga sifat manjing rasul merga kalahane kawajiban ukama dharma abot ra bisa sebadan tanpa ana rasa kang bisa percaya iku winestan amanah tablik kang mengkuwerti kudu nengkerake dawuh saka Gusti marang sapa wae ing wigati supaya nuntun jiwane kuala supaya tumindak ana ing marganing kautaman lan bener patomah ya kuwi pinter lan cerdas uga sifat wajib rasul wawa nemokake kang jumbo non lakuning jaman kang pinangka tumrap bebelang umlung kaya mengkono kang dadi pungkasan ulun ger wayang ulun Pandhawa waduh pungulun ingkang wayang Pandhawa badhe ngestokaken pon dawuh paduka pungulun aturaken bumi patuwun paduka sampun maring daya kegiatan dhateng rumaking Pandhawa Pusgir kaya mengkono muga lestari hanjayeng bawana mlayu kena apa tole wonten buta ngamuk kalih macanipun Pak ten Jawi katone boten nrimakake yen bapak bangun kayangan bendoromu Antarja Antasena Gatotkaca dadi nom-nomane ana ngendi
iki padha ngopo padha ngosasik karangan tempel. Apa kowe sing jenenge Semarya napa arepe kowe? Wah ayo kowe tak gagak aku ora nrimakake yen kowe bangun kayangan. Mbok kowe arep wujud 1000 wujud kaya apa? Aku wis ngerti kowe Bendara kula, Bendara. Nyuwun pangapunten Kakang Semar. Waduh nyuwun pangapunten Kakang Semar. Wis rapopo. Ya kowe iki gunane ya ngopo kok dadak kurang gawean ngono kuwi. Wis tak ngapura. Kripik gedang, kripik telo. Sedherek waton rata tule. Kanthi purnane ngelakon kang apik padha dienggo kang elek dibuang sing adoh. Muga-muga padha manunggal cipta lan kerasane raharja lan rahaye bawana guyub rukun lan peduli.